Jenengan nggih sinten nang jenengan dumugi wonten Taman Sari? Oh ngaten. Nggih paring asmanipun kula tomblok, panjenengan menika paring asma sinten? Banjur panjenengan Ken Sasi menika dumugi wonten ing Taman Sari wonten ing gatos bab menika. Banjur panjenengan boten kerasan dumugi wonten ing Taman Sari menika. Nggih mangke kula emotaken Ndara kakung kula mbok bilih Ndara kakung menika saged kula emot nggih Ndara. Ora ngono lho. Terus Ndara kakung ki bojo wae kok digoleki. Yen menika mboten saged golek bojo piyambak dados sing digoleki. Wong lanang ra tau metu. Ndaraku kakung ki ora iso mlaku. Nek mlampahe niki nggih saged. Lah kok ora iso golek bojo. Lah wong mboten saged golek bojo amargi menapa? Apa? Menika piyambake teng keraton mboten nate medal, gaweane ngurusi perang. Perang kuwi rak kudune metu saka keraton. Niki benten wong Ndara kakung kula niki mboten nate medal saking anu lho. Keraton lho nggih. Ayo nduk, Daning Buri. Ken Sasi. Wis tangan sapa Kene opo ora ngerti. Kabeh mau aku kang ngresaki. Aku ratu ana ing Sriwijaya. Ken Sasi. Kok rewangi tawang-tawang tangis. Ana ing Taman Sari Kraton Wijaya. Ngembeng Sungkawa nganti leh. Tumetes ana ing Mbantala. Kabeh mau tanpa guna. Ken Sasi dak ibaratake peksi ana ing sakjroning kurungan. Kowe ora bakal bisa wal saka cengkermaning wulan Joko. Mula saka kuwi gelem ora gelem Ken Sasi kudu ngladeni kelawan Wulan Joko. Ayo sing gedhe pangapunten. Wong tresna, wong kejodohan. Kuwi kudu nerah siji lan sijine padha tresna. Aku ki ora ketemu lagi pisan. Andak yen sampean ki kepengin dadi garwa. Yang cakap kok digelar apa? Kita ngomong akan wanita boten ngomong apa sih? Wangkot kukuh. Opo kang dadi kersamu mak? Wakton ibarat. Kuwi yen to jeneng sira ora kersa gak mungkin. Dan ing kene Ayumu nadyanmu Wulan Joko nganti kedanan. Amarga kabeh mau kabar kang gatompo saka para bupati pamungsan. Saka bupati aku ngerti kalau jeneng sira kaya dene.
Ing bisuke yen to kelakon dak pundhut garwa Prameswari. Kowe do melu ngempil marang kamukten. Ngempil marang kamulyan. Wong wadon iki nek perawan angel lan jamak. Jan-jane aku halo ngenteni rondone ae. Nek rondo luwih enak. Luwih gampang. Tinimbang tidak alon karo Dadak karo bakir-bakir sapa? Suket ki dengar. Lho, aku ibu pati lho. Nek karo suket Ratu lho. ora bakal ora ati. Lho kok lara ati? Sebabnya apa? Mergane apa kok sumeh? Aku ngerti anane sumeh mergo untune goang. Lah yo karo sampean pi. Tak udah dadi garwaku bejo-bejamu lho. Kae ana tembungane biru omangsi gedang ijo ora ono isine. Sing padha sapa? Ayu apa widodari nek ora ndek bojo ora najine, Dik. Tinimbang iki bojo kowe ya alon kawan kawan. Alung prawan. Lho ana tembangane walang kekek. Lho. Kae sing kenal wae durung. Kok wis wani mlebu sarung. Sarung pelekat kadung meteng tinggal minggat. Lho. Minggat ning Jepara digoleki ora ana. Wong wedok loro-loro bayi lair pake gak ana. Lho. Kaeman kok piye? Timbang kowe ngelairno bayi ora duwe bapak. Ning ora apa-apa. Kok ora apa-apa piye? Ayo genah kok. Genahe Gawene pisan ning Pak wis dadi. wis dadi. Wis ora salah lagi. Melu ah nek dadi. Nek menawa gelem. Katon kanggo ing bu. Nggonku eling-eling ketemu kelawan kowe tak lali-lali ora bisa turu nganti besok mati kowe kudu kelakon dadi garwa. Gelem ora? Gelem ora? Gelem ora? Lho, sambungan-sambungan piye?
Iki ana tembungane nek. Ngono kuwi ki Mas tenan apa ora? Mas tenan kok. Ya iki ya Mas. Wong ratu kok. Mas sing limyong. Kune biyen kontan apa kredit? Kontan apa kredit? Kontan. Apa iya? Sampeyan iki bayarane piro? Bupati bayarane piro? Lho aku sing bayari kok malah takon bayarane piro? Apa iya? Piro? Aku kok sudon. Jaluk piro kowe? Jaluk bayaran piro? Semengi 200, semengi 500, semengi 1 yuta. Sampeyan duit nyang-nyang. Ana sing semengi 5 yuta, 50 yuta ono. Paling-paling sesuk duit. Diapakno? Barang bangsa. Iku wis biasa. Bupati ada syariah ndek bangsa. Bang syariah iku bang apa? Yo jere-jere kene bangsa. Aku ora kenal bang syariah bang ngono kuwi. Lho aku iki bang becak. Bang becak, bang bri. Lho ngono kuwi kenal. Ayo menunggu lho bupati kantrok ya iku. Aku Bang ana bang. Apa mau? becak. Ora ngerti to kowe? Ora. Bang B C A ngono ku tulisane becak. Nek bang bri ngono ku tanggap. Ayo sampean kita arane bupati kantrok kok mau. Bupati Rekatro. Ayo kandha BRI BCN. Bupati sugih bondo sugih donya kok katro. Ora bupati. Lho aku lho anake. Bang putu duit. Njaluk piro tak turuti. Bupati nek ketoprak kok pamer lek. Aku iki bupati ketoprak. Bareng-bareng susul Yusuf. Lho takono karo kabeh wong. Aku iki bupati lho. Ayo. Bupati nek ketoprak. Iya apa ora ya? Iya. Sesuk usum-usum jagung ae lho. Lho bupati kok ngusung jagung. Lah iya kok ora. Kowe kok mirang-mirangno wong. Alah pancen yo tekan. Jagung nek akeh mono. Jagung ora bejaji. Jagung karo pancen. Kula arep kambang mongso jagung. Gelem ora gelem kowe kudu dadi karwa. Iki ana sing ngranku. Kowe ora bisa wae sapa anak. Saestu panjenengan dewa Kresna lair kados sing Wajib. wajib. Iya. Iya. Jaluk. Apa penjalukmu bakal tak turuti? Sing ana tambuh ana, sing ora ana
jaluk ana. Pak, wonten peksi to. Iya. Jenengan niku saged mundhutaken napa mboten? Jajin tak jejaki. Kaya ana manuk. Piye? Panuning calon garwaku piye? Kae tansah mapur. Calon garwaku diajak. Lho, sensasi. Yayi Pangeran Kapitana, kula Kenaji lan Kenjuju. Dawa Lan siramu ya. Inggih kula pundi. Pawongan saklorone bakal mipil Yuswaningsun. Piye? Kowe mipil. Perkara iki bakal dak terus. Mula padha mendosal. Yesto agen. Pawongan. Sopo sing dadi aran? Kula Blawong Abang. Blawong Abang. Nggih, Sing sawiji iki Blawong Ireng kula. Blawong Ireng. Nggih. Blawong Abang lan Blawong Ireng. Nggih. Kowe manjing ana ing sanggar pamujan tedhak nggonku manengku pujuk. Kowe bakal mipil marang Yuswaningsun. Kowe karepira pribadi apa ana sing perintah? Motot. Motot. Motot iki. Semut ini. Kok ya? Nggih. Oh, nggih. Lho nek omong iki segenah. Jeneng kok motot. Lugo. Biar nanti. Biar nanti. Nggih. Nggih. Sepisan meneh ingsun mundhut unjuk aturira. Nggone tumindak saka karepira dhewe apa pancen ana sing perintah?
Sing perintah kowe sapa? Mumpung durung kowe mati, kage kowe ngaku kok. Niku Blawong Abang lan Blawong Mondol. sing perintah sapa? Mondol. Kowe iku takon iku mondol. Ora ono. Celometan mbok kuwi blawong. Nusuk mondol, Sing perintah iki sapa? Aja mung meneng wae to. Sapa? Iso geneman ora. Kondo. Wis gini. Age. Putih kok boten. Blawong Ireng lan kowe Blawong Abang. Nggih. Yen sira sakloron prasaja ana ing ngarsaning ingsun. Ya. Ingsun bakal paring pangapura marang sira. Nanging yen sira kumbi nutupi sapa mak sing perintah marang sira sakloron. Ingsun bakal matrapi pidana kang gedhe marang sira. Ya. Saiki ingsun mundhut Gonira bakal mipil marang yuswaningsun kuwi saka kira pribadi apa ana sing perintah? Kula tumindak ngaten menika wonten ingkang perintah. Ana sing perintah. Iki sapa? Nggih. Matura sing perintah iki Sing sapa? perintah kula menika mboten sanes Kanjeng Pangeran. Boten kiat ngampah salebetipun manah. Kang Mbok. Menawi pawungan menika boten enggal dipun pecahi. Mangke mindhak mangombrawara tumindakipun. Kados pundi menika to? Dasare kepiye, Yai? Kang Mas Prabu, Apa sira ora pirsa? Yen Blawong Ireng tumekaning pati, teges sira kuwi tegese sira kuwi bumpet sumbering perkara, Yai. nanging Kang Mas Prabu, kula nguwatosaken mbok menawi kalenggan menika. Kang Mas Prabu paling pangapunten dhateng Blawong Abang lan Blawong Ireng. Ing binjang piyambakipun tertamtu badhe tumindak badhe mipil dhateng yuswa penjandalem. Kajromo. Sik. Yai Kapitan. Pancen unjuk aturmu kuwi bisa tak tampa. Nanging ingsun mundhut yen besok ana kedadian sing kaya ngene, aja nganti tumindak sing kaya ngono kok ambali. Mekaten ngestakaken. Pangapuntenipun kok. Pangeran Kanyajiyana. Mbok menawi sapatinipun Blawong Ireng. Menika wonten sambetipun lampang. Wonten ing Mataram Budal. Lelampan sing kepiye, Pangeran Kanyajiyana? Ngatur kawuningan Romo. Bilih pepayung dalem wonten ing Mataram Budal. Kena pamungkas anes Romo. Naga Pamungkas Anis. Sewu Kanjeng. Mboten mongaken menika. Nanging sekadang kula tambok ken sasi sak mangke dipun bragat kalian tiyang-tiyang saking Sriwijaya. Ken sasi kadangmu dioncatke saka Taman Sari. Menika leres. Ya Ji, Kula Kang. lelakon ana ing Praja Mataram Buddha. Kaya-kaya ora ndak kersaki. Ibarat kalenggan iki negara Mataram Buddha kaya dening sak yuping payung sak rubuhing lelandian. Lelakon matumpa-tumpa tumpu undung kang tanpa ana kerampungan. Ken Sasi. Mongko kowe kuwi calon pangayoman ing Praja Mataram Buddha. Yen to kowe ngerti piyambak ing Mataram Buddha ilang. Wal saka negara Mataram Buddha. Giniya kowe dadak mung cukup meneng. Yai Kapitan. Beneran turun. Pangeran Kenaji.
Kanjeng Rama. Ingsun mundhut marang sira. Golek ana titikan. Ana ing ngendi pusaka pengayoman Kyai Naga Pamungkas lan ingsun mundhut kondure kadangmu Ken Sasi saka astamu Pangeran Ken Aji. Kanjeng Rama. Kula sumpah boten badhe wangsa wonten ing Mataram Buddha. Lamun to dari saged wujudaken Kyai Naga Pamungkas dah ngundharaken kadangku Ken Sasi. Yen ngono kalungguhan iki tinggal ki Kraton Mataram. Pangestu dalem Kanjeng Rama. Kanjeng. Sing hati-hati ya. Rening kabari wis jekar saka ing Kraton Mataram. Prayogane lapatono saka kagungan. Wis ngaten kepareng nuwun tambah pangestu. Pangeran Kapitan. Ana lakon kaya ngene, kowe kok mendel wae. Kudune sira kuwi budaya. Mergo sira kuwi dadi adek-adek ing negara Mataram. Sing kudune bisa paling katenteman lan karaharjaning Praja Mataram. Kang Mas Prabu, menapa kira kapitan anggenipun labu-labet wonten ing Kraton Mataram Buddha. Bebasan balung kula putung kabalangaken ajur kasawuraken tumrap negari Mataram Buddha. Nanging menapa undu-unduanipun Kang Mas Prabu sampun dadosaken kagyating manah wonten lelampahan ingkang kados ngaten. Sinten ingkang damel undering perkawis? Apa sira pirsa? Ngertos Banjur sapa ya? kula piyambak. Sira dhewe. Saking menika Kang Mas Prabu, kula nyuwun kanthi saged kalenggan niku Parti Soro Mataram Buddha. Kula suwun, kula ingkang dados ratu wonten Mataram. Sira kepengin jumeneng ratu. Yai Kapitan. Yen sira kepengin jumeneng ing Praja Mataram, kudune ora nganggo cara sing kaya ngene. Yen pakartimu kaya ngene, tegese kowe kuwi ora satriya. Kowe ngringke ke Mataram nganggo dalan sing kaya ngene. Mula Yai Kapitan ngapeksa kalenggan ing Mataram dak kuku. Nun, panjenengan kukui Kang Mas Prabu, panjenengan sang kalenggan niku kula ibarataken panjenengan salah satunggalipun sang dulu ingkang sampun nampa awit menapa pangayoman negari Mataram Buddha kalenggan menika sampun boten dumunung wonten ngersa panjenengan dalem. Ika waspada menapa? Gini kowe tegel marang sekadangmu dhewe ya. Ing menapa boten menawi kula boten tegel dhateng Kang Mas Prabu saha putra pepulunan kula Ken Sasi ngantos jagat kagulung boten badhe kelampah ciptaning manah. Nyai Kapitana, ning eling den eling. Kowe besok mandur bakal mundur ya. Mataram Buddha kumplak. Lakon ciptaning atiku, aku bakal bisa nglakon dadi ratu. Kowe kok pinter, Sing marahi sampeyan. Lagul Sang Prabu Sri Mahabuddha niki bodho. Ya, Kula jane rak mboten mati ning kula embo omah. aku kuwatir lan sumelang
Mengko gek kowe lali banjur kowe mati temenan. Lali niku nek blawong ireng bodho, blawong ireng pinter kok lali. Apa? Blawong ireng iki pinter. Oh ngono, pinter aku percaya. Janji niki padha karo utang lho. Iya iya. Nek sampean mukti blawong ireng blawong abang terbunyi. Lawang abang. Ini. Rupamu padha ora gajusi ning bebasan kuwe bathok bolu isi madu. Wah, nggih. Sampeyan Saka rumangsaku kowe mlayu minggat saka Mataram Budak. Plasan asaku mati tenan. Wah iki nek mati tenan rak cilaka mang dipenging paten-patenan. oh niki Lawang abang blawong ireng. sampeyan nek dadi ratu tatanan Mataram Budak dirubah total. Lho kok dirubah kepiye? Lho. Ratu niki anyar gres cewek-cewek. Iya. Wong salah iki lumrahe rak biyen rak salah. Salah. Ning ratune sampeyan anyar, wong salah iso bener, wong bener iso salah. Mergo ratune anyar. Anyar, wong salah iki iso bener, waton nggawa sapi Brahma rong rakit. Nggawa sapi barang Pabrik susu ditutup. Lho. Pabrik susu kok ditutup kuwi piye? Sing kok karepe piye? Nek bayi lahir, hompenane ora entuk susu. Ora entuk susu. Ora entuk dimimiki susu. Banjur ya ana bayi lahir dimimiki apa? Dimimiki anak. Tambule apa sih? Tambule wakile. Dadi ora lu pinter kedawa sampean untuk kuplak kabeh sekolahan di rubuhno. Sekolahan dirubahke. Dirubahke. Perlune apa? Perlune generasi sinau bocah-bocah. Bocah sinaune ning warung, gawane ora petelat, ora buku. Gawane rabijo mino. Iki upat. Ratune serom, omahe makro, mobil kindelong-kindelong. Bojone ayu tinggo inteng-intengan won. Cocok yo malah lagrah omongan. Lawang abang blawong ireng. Nggih kula Kanjeng. Diwarati kabeh para kawula. Yen to kalumban iki Mataram Budak. Ratune anyar aku bakal nganggo jejuluk Prabu Anom Kapitana. Lawang abang sampeyan paringi pangkat patih jero. Patih jero. Aku patih jopo. Patih jopo. Sing patih jero gaweane ngurusi jero, patih jopo gaweane ngurusi jopo. Ora tamu, ora gawa tata asmane ratu, bakal aku bal-balan. Kendel tenan. Wong wani wong iki ora wong Niki bener. Kanjeng Pangeran Kapitana panjenengan kagungan patih njaba kados blawong ireng. Wis jame wis, ayo mulih. Ora dadi yo ora. Ayo nang milih. Kowe arep pindah nyang ndi? Ora dadi ning mboten mangkat kula. Ajeng berokoan. Yen ora padha. Lho, kok padha niku? Agrungane napa panjenengan? Kula kare bojo kula ulang tahun. Ulang tahun. Nek sampeyan. Nek ulang tahun rak roti nek kula mboten. Apa iki? Kula bubur abang. Ringan ulang tahun. Bubur abang kok gawe ulang tahun? Nggih. Ya ora apa-apa. Iya kula. Tetep ana kewajiban. Aja nganti ken sasi bali menyang negara Mataram Budak. Wis ageng dawuh Kanjeng. Sendiko dawuh. Ayo kita